mari dicolongi wong. Wong muris ngene. Kuwi kono meng. Kuwi ya nek kuwi andingi iki. Terus ning kidul kono ya eneng iki. Iki nek lagi. Iki kayak ya muris kok. Iki kulon kono ya nek kulon. Mok-mok ngono. Iki malah ombo ki. 1 2 3 4 5 6 7 ki akeh iki. 1 2 ki akeh. Ki sing kulon ki malah oke ya. 1 2 4 sangang dompol. Ki seneng anding pring ki enek ki. Ke malah ning tengah ke. Ning mok-mok ning tengah ke. Kena wong muris. Ki ning pinggir ki enek ki. Nek ki enek ki. Wong muris kok. Kira sing duwe pari.